Oke lur, iki aku istirahat ning nggon tol ngendi Mas iki Mas? Tol ngendi iki? Wen. Tol Bawen iki arepe nak Tegal iki. Arepe ning Tegal Mas iki. Jadi maren sik iki mari istirahat. Ngedem mesin karo ngedem pikiran kuwi penting ning dalan. Aja sampai mikir sing aneh-aneh. Sing penting wetenge wareg fokus santai. Karo nunggu mesine iki tak dudoi suasanane ku enek pegunungan ngono iki. Iki lho Mas delokan suasanane kaya ngene. Sopo omong sopir jere syukur mampir iki lho. Sawangan. Tol gak iso. Mlebu tol gak iso ngene. Ngono jarene Bladok dilambari kaya ngene lho Mas. Golek nggon ngene. sopir mampir. Penak sing ngomong sopir mampir. Yo. Piye Mas? Lalah. Buak. Huak wis to. Lho, tremeke kerdus mean. Tremeke lho kerdus. Iki ning tengah ratan nih lho, ratan sing keri anu pikir dhewe ra kangge dimangan. Ngono jarene. Delokan Bojo. Nah. Aja kumpar mampir, Mas. Walah alah. Awake peno gak oleh duit. Kae. Berarti ngono iku mek huak Mas ya. Wong Huak. sing gak seneng tok sing ngene ngono. Wong ini dengki. Ini dikis gak usah direken sing ngono iku lho, contoh sing asli ya iki lho. Asli ya iki ya. Sopir iki nyatane ya ngene iki. Bungkusan. Lemangan nggo dhewe lho delokan. Keropok. Nah, Pete iki. Pete. Ngono jarene iki mete sopir elek. Alah aja percaya, Mbak. Memang sopir kuwi pacakane ra genah dipandang elek, tapi sejatine gak ngono lho, tenanan. Wes. Iki lho asli. Kehidupan sopir gini lho. Tujuan utama liyane ke golek duit dikene nafkahi sing ning omah gak enak. Ngono kadang gak trimo. Ngono kadang gak trimo sik mlayu diopeni ya. Saiki jam 7:30. Cuacane mendung, rodok mendung. Jadi curah banget. Jos adem asri. Gunungnya kembar ya kae. Oke dulur ya. Oke, sampai di sini dulu. Aku tak lanjut nih perjalanan neh. Terima kasih sing sudah menonton. Jangan lupa like, komen dan subscribe-nya dulur.